Nggih. Nggih. Niki saking Pak Agus. Nggih. Ganteng kan wong e nggih? Ganteng. Tapi niki mboten anakku, Mbah nggih. Niki kancaku, Mbah, sahabat. Aku isih enem, Mbah, ora setuwa iku, Mbah. Nggih. Wis pokoke senyum, Mbah, nggih. Sehat kagem jenengan. Sehat. Wis pokoke sakiat-kiate jenengan lah. Misale kesel ya istirahat. Nggih. Ya Mas, wangsul teng griya anake jeneng ngentosi, ampun ngentosi coblosan. Donat purun? Pun sado. Nggih tak dikek mriki sisan nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah kan ingatan Mbah, alhamdulillah. Sembah nuwun ya Allah, ngoten Mbah. Sembah nuwun ya Allah. Sembah nuwun ya Allah. Tangane ngoten, ngoten lho. Nggih. Disyukuri nggih. Mangke jian wangsul ampun ngentosi coblosan. Nak no, kisah-kisah beto KTP. Coblosan apa le Pak? Niki di Sanjang. Aku harus mulai Mas. Wong soal arep coblosan ya. Coblosan. Apa ngentasi coblosan? Iku kan anu iki nang meh nih. Meh meh nopo coblosan nopo niku jeneng ngetos. Betul ya. Iku coblosan presiden Pak Bupati. Pak Bupati ini kasih iki calone iki lho, Bu. Calon Bupati iki. Iya. Sampe dicok. Kalau Pak Pak ya Pak Haryanto. Oh, Pak Haryanti waktu Pak Haryanto. Pak Haryanti. Pak Haryanti. Enten. Lah nek kula ngentosi Pak Haryanto, njian restui mboten, Mbah? Dangu. Njian restui mboten kok dangu. Njian njian setuju wis pasti. Mbah, Mbah. Kalau Pak Haryanto. Oh, Pak Agus. Agus. Wis pokoke dongake sing sae lah, Mbah nggih. Agus dongakno bagus atine. Nggih. Bagus lakuane. Nak rupane nggih. Ya wis koyo ngene kae. Yan mulai dampingin, dampingan jenengan. Damping Pak Haryanto. Mboten. Pak Haryanto sampun lengser sampun selesai ampe ya. Duh, arep jereng. Sampun. Dan iki insyaallah kula sing ditosi. Agar jenengan donga nu tak mustajab. Nggih. Yen dongake mboten. Pak Haryanto niku. Nggih. Ajeng. Nggih. Dados. Nggih. Pasti dados. Nggih. Sesek, Mbah. Sesek, Mbah. Iya, iya. Ada kita tanah, ya, kiai, dakoi, 500.000. Ya tak sih kamu tanam, Mbak. Itu nggak kesehat, ya, Pak Haryanto, ya. Itu nggak kesehat, ya. Insya Allah, saya akan doakan, Mbak. Matur suwun, ya. Cingku siapa, Mbak? Hari Mas anu Pak Agus. Mas ora apa-apa, Mbah. Malan tuh. Indang Mas malan nom. Lah Om. Podho ae, cepet jan sehat beto KTP ling-ling. Terus segera wangsul. Soalnya KTP ku penting, Mbah. Ampun jan simpen nggih. Nek jenengan teng dalem nggih teng dalem, nek ning Jawi KTP diteto. Nggih. Terus mangke nek jan sare, nek iso aja nunut wong. Mboten. Nggih. Teng pung kagungan griya nggih. Nek sakit, nek kepepet nggih mboten napa. Mbah, matur mawon nggih. Sehat kagem jenengan. Artone niki di simpen ditabung. Nggih. Oke, Lur ya. Mbah ini luar biasa. Setiap hari itu di wilayah Joyokusumo dan sekitarnya ini muter ya. Ya, ini karena beliau ini hidupnya sendirian.